Yo aku. Lho, wong wedok iki lah mbok ayu sing kaya ngapa tak omongi wong lanang lha wis slamet. Lah mbok ayu kaya ngapa ya kur kaya kulupan bar buka lho. Haha cangkemmu kuwi apa piye. Lah tak bukteni tenan lho nyun sewu lho. Biyene lek ngen sampe ra iso turu jenenge saiki nyun sewu cara kula ki lek wong wedok ngono cara wong buka wis kuwareken pol. Nggih mboten? Nyun sewu sing biyen lek kunengen sampe ra iso turu jenenge saiki alah jabang bayi. Apa neh bendalu kula ngaji luar kota mulih dugi griya jam 2 sok-sok setengah 3 teko ngomahe tak goleki. Nyandi Sahrine biyen laun. Lah saiki arek malih sak amben bek ngono. Ngene iki muga-muga wonge ora ndelok streaming. Teko omah tukar ya kowe. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahilladzi ja'alal 'ida diyafatan li umumil muslimin. Walhamdulillahilladzi nawwara qulubana bi ulumil alimin. Summa sholatu wassalamu ala khairin nasi asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa qila laisal aidu liman labisal jadida wa laisal aidu liman akalal qadida walakinnal aida liman taqwahu yazidu. Amma ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng Sang Yaning para sesepuh, para pinisepuh lan sedaya piyantun sepuh wonten ing Desa Sumarata mriki ingkang kasturawuh. Estu para pinisepuh ingkang sanget kawula mulyakaken. Bektos kula ugi kula aturaken dumateng sedaya para yai, para alim, sederek-sederek ustaz, sederek-sederek imam lan sedaya pangarsa agami wonten ing Desa Sumarata mriki, khususipun Mbah Imamuddin. Mriki ngarani Imamuddin napa Mbah Muddin? Mbah Imamuddin utawi Mbah Muddin Sumarata estu ingkang kawula hormati. Pangembating praja satriyaning negari pimpinan wilayah Desa Sumarata panjenenganipun Pak Lurah sekalian garwa, Pak Carik sekalian garwa lan sedaya perangkat Desa Sumarata ingkang kita taati sareng-sareng. Kanca-kanca saking forum pimpinan komunikasi Kecamatan Kauman. Lek kenggen kula niku kondange nggih Kecamatan Sumarata, tebake desa. Dan seluruh pejabat yang ada di Kecamatan Kauman, Pak Camat atau yang mewakili Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Babinsa, Pak Babin Kantipmas yang saya muliakan. Sederek-sederek takmir masjid, nyun sewu jamaah sedaya ingkang sami rawuh.
Sedaya sing rawuh niki pun ngantuk pun kesel nggih. Dereng. Wong urip ki lek yahene ki rung krasa ngantuk, rung krasa kesel niku tandane enten masalah. Mbok menawi enten perkawis sing sajake marai angel turu, kula dongakne ndang oleh makhrajan dalan medal diparingi rahayu wilujeng. Amin. Jane sing diarani bodho utawa riyaya ya ening sing ngarani halal bihalal cekekan apa. Lah kok gegerne wong sak lumahing bumi kureping langit. Enten sing kondur kerja ka luar negeri, Taiwan, Hong Kong, Korea, Jepang. Kondur mulih nyang Sumarata ki ya kur nglabuhi bodho. Enten sing mulih kerja ke luar pulau Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Maluku, Irian, Flores, Lombok, Timor, Solor, Alor, Sumba, Sumbawa, Bali. Balik nyang Sumarata ki ya kur mergo arep bodho. Kene cah desa cah Sumarata ya wegah kalah nggih mboten. Cara wong nggen kula paribasan pitik anggreme didol, wedhus karek nyeprot esuk mben ki kadol, gabah sok-sok calon pangan setahun ya entek didol ya kul nggih nglabuhi bodho. Lurah lho ya ora tau perintah, camat ya ora tau ngakon, malah sing diperintah tekan saiki pajeke ya malah bodho rung dibayar. Lah ngono iki wong sak Sumarata kabeh ngragati bodho, gek ragate ya ora titik. Lah lek wong ki rada sugih-sugih kaya aku ngene iki, rumangsa sugih penting mergo atine ben tentrem. Ngene iki ngragati bodho sumpah aku entek 30 juta. Lah piye wong bojo bareng ya njaluk digedhekne kalunge. Lah ngono ku ya tak hitung ragat bodho lho wayahe. Nyun sewu. Lah wong bodho ki wong treyo ndas sakmene kae ya rena-rena eneng sing bodho ki sing penting klambine anyar. Alhamdulillah. Sing rada sepuh-sepuh sing penting pokoke mejane akeh, jajane akeh. Allahumma. Jane bodho ora nggone wong pamer klambi, ora nggone wong pamer sandangan. Laisal itu ora ana utawi kang aran bodho iku liman kanggone wong labisa kang nyandang sapa wong al jadida ing sandangan kang anyar-anyar. Bodho ora nggone wong pamer klambi kok yuyu. Contone ya keluargaku dhewe nyapa ngomongne wong liya. Dasare bojone wong sugih. Sandangan sak anak bojo putu kabeh tak anyari. Jam 3:30 esuk iki biasane Bunyai Kasanun iki ya isik turu sok-sok mbangkong. Malem bodho sedina iki lho, termasuk ibu-ibu Sumarata. Jam 3 bengi wis tangi kabeh. Ngoten Bu nggih. Tak rungokne iki bojoku krecak-krecek nyang jeding wudu adus. Lah bareng tak lirik setengah karo ngantuk-ngantuk iki lah kok bae iki jajal klambi. Ya kaya kelakuanmu lho. Lah ngono ki arek mlebu metu terus tekon aku, "Patut, Bang." Ya tak jawab, "Patut pol," aku ngono. Lah lek ngomong ora patut kon nukone neh ndek cilaka. Jam 7 esuk wayahe tamu do teko bar salat Id. Anak putu do sejarah. Mangkat sejarah, mangkat nrimo tamu ngono kuwi niate iki ya ora kur sejarah tok. Sing akeh ki niate pamer.
Mosok lho wong kalung iki ya gedhi lho. Ngene nganggo jilbab e. Lah kok disampir ning ngene iki. Ayo wonge ya teko lho aku roh aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Nitik lek ngragati entek pirang-pirang yuta lek niate kur pamer. Metut mulai jam 7 esuk mulih kondur teko ngomah ngantek jam 4:30 sore. Sitok ora ning wong ngebuk. Mergo wong sak donya kabeh klambine wis anyar. Lah napa mboten pareng iki bodho nganggo sandangan anyar? Pareng malah dikon lek iso dulur-dulur kula sumarata bojomu, anakmu, putumu ora keteng setahun pisan sandang ngono sing apik sing anyar syukur lek sing larang. Allahumma mergo nggih semangat nyambut gawe ngoten nggih. Neng lek niat mukur pamer cilaka. Assalamualaikum. Ibu-ibu nyuwun sewu, riyaya niki nggih sami cowo Pak jajan roti enak-enak larang-larang ngoten nggih. Bares mawon ngantek bodho 16 dina iki. Lek rotimu kuwi ya ning dayoh sing mangan ngono. Utuh lho. Nitik lengoyo nyun sewu ngantek bodho sesasi tak kabari sampean sak enteke jajan sampean mengke entek-entekane sing nitili ya karo anak putumu dhewe nggih mboten lah entre bodho ora nggone wong pamer klambi ora nggone wong pamer panganan lah terus napa riyaya niku mulakno kula niki wis rada tuwek kesel-kesel esuk sore mulang ngaji tak langne mriki. Umpama tak genahne sedelut ngoten sampean nggih purun. Kanten. Walakinnal aida angin tetapine utawi kang aran bodho iku liman kanggone wong tumrape wong takwahu kang takwane wong takwa kang kualitas bobot panggesangane tiyang iku yazidu tambah-tambah sae. Allahumma mula bodho niki dijenengke jenenge dina kemenangan. Muga-muga wong Sumarata kabeh menang lahir batin. Allahumma bares pilih kalah apa pilih menang. Pilih melarat apa pilih sugih, pilih elek apa pilih apik. Lah ya wong normal kabeh lho jane mengene. Assalamualaikum. Sapa wonge pengin bodho alias pengin menang, pengin sugih, pengin sukses, pengin apik, pengin bati nyun sewu. Utawa wonge sapa sing pengin bodho mergo bodho niku napa iki? Pitutur luhur, piwulanging agama, piwulanging Gusti Allah ben awake dhewe iso slamet, iso menang lahir batin donya ngakhirat. Allahumma mula wong sing pengin bodho kudu nglakoni 3 perkara. Alias sapa sing pengin sukses, pengin mening Desa Sumarata pengen menjadi desa yang unggul, menjadi desa yang tentrem, wonge kabeh iso nyun sewu panggesangane sae utawa iso bodho kudu nglakoni 3 perkara saurunge bodho. Assalamualaikum. Bares mawon sedaya niki kabeh tanggal 1 Syawal niki ya bodho-bodho nggih. Bodho sejuarah dolan rono, dolan mriki ngoten nggih. Kabeh padha ning masjid esuk salat riyaya nggih. Nyuwandang anyar cah nom-nom do ngunekne mrecon mergo bodho. Ngoten nggih. Gek nyun sewu, ngono ki ya bodho poso.
Lah kuwi kur takon lho. Wong melok bodho nyun sewu ngangge klambi anyar, sejarah rono rene nyun sewu ngetokne jajan pirang-pirang. Nyun sewu kuwi lek ora poso padha karo wong menang etok-etok ngapusi awake dhewe. Paribasane kaya enten dulur kondur mulih kon Jakarta. Bayo yo mulih nyang Sumarata iki tumpakane mobil Alphard. Alhamdulillah. Nyapa iki? Hayo lha iki. Nggih jenengan ngiyup sekedap riyin. Masjid Kang malah penak. Sing ning ngarep-ngarep iku teng masjid mriku. Ya Allah, terang penak-penak. Insyaallah, astagfirullahaladzim, astagfirullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah. Nggih nggo pinarak sing sekeca. Insyaallah mugi pinaringan berkah wilujeng selamat. Muga-muga pinarangan wejah selamat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Kula teruske nggih. Nyun sewu, wong melok bodho kok ora poso. Nyun ngapunten. Kuwi paribasane wong ngapusi awake dhewe menang etok-etok. Kula niki namung damel conto. Paribasan enten sederek sing kondur wangsul ke Jakarta. Kondur nyang Sumarata niki kondur ke Jakarta niku nitih numpak nggawa mobil sing paling larang jenenge Alphard. Alhamdulillah. Jenenge ageme klambine gilap larang pol. Sepatune yang gilap. HP-ne ambane patang meja. Saking sugih wong. Nyun sewu, lah bareng tak teliti tenan, tak genahne tenan. Lah kok mobile iki bae mobil rentalan. Klambine iki klambi utangan, HP-ne HP kreditan. Kuwi padha karo ngapusi wong sak desa, ngapusi awake dhewe. Wong sing melok bodho kok ora poso, nyun sewu. Kuwi jenenge wong menang etok-etok, etok-etoke menang. Mugi-mugi kita sedaya menang lahir batin. Allahumma mula sapa sing pengin menang, sing pengin sugih, sing pengin sukses, sing pengin apik, dawe agama dhisik kon poso. Napa yi poso? Asyamu atau as-saumu niku al-imsaku ngeker ngempet. Sinten mawon menungsane sapa wonge sing pengin apik, sing pengin menang, sing pengin bati, sing pengin sukses, kudu iso poso, kudu iso ngempet. Assalamualaikum. Ngempet niku gaya nabot napa mboten? Niku diwolang diajar kalih Gusti Allah sak sasi utuh. Poso sedina kula niki kuliah ya libur.
poso sedina jam 09.00 esuk ajenge turu kula nggih mboten saged wong weteng kaliren kok turu piye. Kula nggih golek hiburan mlaku-mlaku teng kebon teng Tegalan. Masya Allah sik lagi kon ngempet teko jam 09.00 kula mlaku-mlaku ning Tegal iki ya dicoba diuji tenan. Lah mosok ning kebon kuwi lak kok eneng kates ke gawedhi kek reming-reming. Kula iki lho nyun sewu ya wis rada tuwa poso sedina. Lah kok diuji mandak roh kates ning Tegalan reming-reming lho poso-poso. Kiai dasare ya rada kondang. Poso sedina lho lah kok menek kates. Ya tak pidil-dil tak go mulih terus tak paringke kalih ngene bojoku lho Bu Nyai. Bu, iki nggih buka engko sore. Rumangsane wong poso nyun sewu. Panganan sing jenenge kates, woh sing jenenge kates niki menarik luar biasa mergo jeke ngempet. Mergo panganan karo mben niku sejatine nyun sewu gambarane donya saisine. Lek wong ijik normal insyaallah sedaya nyun pangapunten lek wong ijik normal insyaallah kabeh pengin nyun sewu kagungan donya ingkang sae ngoten nggih. Allahumma omah apik ngoten nika nyun sewu bodho pengin apa mboten? Ratane alus iki penting ora? Duwe mobil rada gilap kaya nekku ngono kae ya penting ora? Penting nggih. Lek tre sampeyan pengen di omah apik, ndek duit akeh, ndek mobil mening, duwe sawah ombo sampeyan dunya hasanah alias iso menang oleh donya sing apik. Dawuh agama dhisik kon poso. Mergo donya saisine iki kon nggih sinau awake dhewe kegeden mripate awake dhewe keciwuten atine kerupeken uteke niki nyun sewu keciliken tinggi nyinau ben iso menang donya. Mula ten ngene sasi poso karo Gusti Allah donya saisine iki dicilikne dalam bentuk ing dalem wangun daharan panganan omben unjukan pas wayah awake dhewe poso. Iya lek jenenge poso iki jenenge panganane ombene kabeh menarik. Nggih mboten? Padha donya niku lek ijik dikon ngempet urung halal urung duwe jan kaya-kaya. Sing urung duwe omah nyandi-nyandi nggo meteran. Janjen ning kayu ngadeg ngono kayu jati diukur dudeke lho. Apa neh saiki usume HP kamera janjen ning omah apik dipoto. Remangsane wong sing rong di omah kuwi istimewa luar biasa. Mula lek pengin ndang di omah sing apik, dawuh agama dhisik kon ngempet. Ngoten lho nggih. Wis to lek tre sampeyan wong sumarata pengin menang, pengin jegek perkara donya, pokok pinter ngempet insyaallah slamet. Allahumma jam 3:30 sore kabeh ibu-ibu ning pawon ning dapur masak. Biasane ya kur masak sego tok karo jangan lawuhe ukur-ukur lek sasi poso. Yo ning keluarga kuwi sego rena 3. Pengen tiwul adang tiwul, pengen jagung adang jagung, lek sego beras bendina. Sayur lho lek poso rena 6. Ya kenthel, ya bening, ya kering, ya lah sembarang enten. Apa neh jenenge omben? Biyuh, kopi, teh, banyu putih, es kolak. Assalamualaikum Bu. Kalau wingi pas wayah siam lek sonten sami ndamel kolak, ndamel es ngoten nggih. Alhamdulillah. Gelek dina-dina biasa ngoten ben suwonten sampean ya gawe kolak.
Remangsane wong poso panganan kolak teh sembarang niku menarik luar biasa. Mergo niku gambaraning donya. Jam 6 kurang 5 menit kula niki digekne kopi ning gelas gedhi ngoten neneng gantilane. Buka kurang 5 menit wis tak unyer-unyerne. Nggih mboten? Radio niku jeneng radio niku ning keluarga kula munine setahun pisan. Poso pas wayah maghrib. Nggih mboten? Gek wong Sumarata kene iki lek sore ngoten biasane ya ngarep-ngarep adzan maghrib ngono. Dina biasa ngene iki bel. Muga-muga barokah. Pun awake dhewe diulang karo Gusti Allah ben sukses. Radio do adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar niku ora bengoki kene. Nun kasanun. Lehmu mloroki ngatesuk, lehmu nglumpuk ning ngat peteng, lehmu ngen-ngen ngatawan. Saiki wis halal buka mangano. Au langsung mangan sak warke. Ngombe sak warke. Lek jenenge bar buka jenenge ngene panganan kare belas ndak menarik. Nggih mboten? Kok sasi poso bar maghrib ene wong celuk-celuk tangga undang genduren ra ganceng aku. Nggih mboten? Kilo donya lek urung duwe kaya-kaya ning jane ngoten diwulang karo Gusti Allah lek wis kagungan tenan nggih biasa. Mula pokok derek-derek Sumarata niki pinter ngempet kula dongakne kabeh iso slamet, iso sugih, iso urip barokah. Nggih. Nggih. Ngam. Pokok iso ngempet. Lek ora iso ngempet lho. Pyo. Ngene iki lek sing ora iso ngempet mergo sembarang arep bodho-bodhoe urip pamer pengin apa dituku, Eleh. Bar bodho ngene tangene bodho pringis. Sembarang wis entek. Iya ora? Anak wayahe mangkat sekolah, wayahe mondok kabeh butuh ragat. Sawahe wayahe butuh ragat pari nggih pangan setahun wis entek kadol kabeh. Gek nyun sewu lho bar selo iki gek besar lho yu. Iya cek ora karang kae. Ayo muga-muga sing rawuh niki sedaya mawon pinter ngempet nggih. Nggih. Lek tre ora butuh tenan nyun sewu lek kur krana nggo arep nggih pamer ora usah awake dene. Ben awake dhewe sukses sedaya. Larangane wong poso kurening 3. 1 mangan, 2 ngombe, 3 ngumpuli bojo ing wekdal siang hari. Nyun sewu perkara panganan wis tak terangke. Mula Dik Lurah, lek trewu awake dhewe wong lanang pengin dadi wong lanang sing menang, sing sukses, sing jegek, siji weling kula. Wong lanang pokok slamet perkara wong wedok. Insyaallah selamat donya ngakhirat. Lah mbok donyamu unduk-undukan, lah mbok warokmu kok geger paribasan. Duitmu pirang-pirang. Eleh. Wong lanang lek wis ora iso poso, ora iso ngempet perkara wong wedok, entek saedetmu. Mugi-mugi sing rawuh niki wong sing selamat donya ngakhirat. Tak kabari enenge aku omong ngecacing ini pengalaman wong wedok 40 tahun Dul. Yo kula niki mbiyen rabi kan tunggal sak dusun CJRT. Bunyai iki jaman semono ki SMA. Aku rung tumon wong ayune kaya bakal bojoku jaman ngono. Tenan we. Lek kur karo Luna Maya Sahrini saiki Jek ayu Bunyai Kasanun jaman semono. Kula ijik semester 6. Lah wong eneng bocah ayune kaya ngoten kula ki ya ngesir.
Bak iki dhek iki meneng-meneng iki ya ngesir aku. Nyun sewu. Lek cara nggen kula mlarak Pandewatu lek wis padha sire wong tuwa setuju, wong putri niku nglamar ten nggen kula diteri jadah digetheti dina. Lah ijik poso, lah wong kula sik semester 6 urung oleh rabi. Wong kasanun wong pinter ngempet dol-dol. Kula ya mangkat malih kuliah kalih mondok ten Malang. Sasi poso tanggal selawe kuliahe wis libur pondoke tutup kula ya mulih bakal bojo cedhek. Lah kok krungu dek kasanun mulih lah ngono iki jaman semono iki cah iki lah kok muacak. Lah kok lewat ngarepan kula dereng enten sepeda motor biyen sepeda jengki niku liwat ngarep sepeda omah kula trinyik-trinyik ngono. Lha ngaku ki ya wong lanang pol. Normalku ki pol. Bakal bojo ayu lewat ngarep omah. Biyen urung gampang nyetuki bakal bojo ora kaya jaman saiki akeh HP. Kula ki sumpah ya nginceng ngono iki. Lah kok bar nginceng esuk niku kula bengine sewengi utuh ra iso turu to. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sampen wis tumon wong arep buka keturon. Poso sore niku lho sampean wis tumon wong arep buka kok keturon. Wong niku lek ndek angen-angen donya nyun sewu kaya wong arep buka pas wayah poso, gak iso turu. Mula lek trepengin nyun slamet nyun awake dhewe niki nyun sewu penting ngempet. Alhamdulillah kula slamet ngempet tekan dinikahke. Saiki anak wis pirang-pirang putu akeh. Jenenge saiki nitik lehku mbiyen lehku ngen-ngene sampe ndak iso turu. Yo aku. Lho, wong wedok iki lah mbok ayu sing kaya ngapa tak omongi wong lanang lek wis slamet. Lah mbok ayu kaya ngapa? Ya kaya kulupan bar buka lho. Haha cangkemmu kuwi apa piye? Lah tak bukteni tenan lho nyun sewu lho. Biyene lek ngen-ngen sampe ra iso turu jenenge saiki nyun sewu cara kula ki lek wong wedok ngono cara wong buka wis kuwareken pol. Nggih mboten? Nyun sewu sing biyen lek ngen sampe ra iso turu jenenge saiki alah jabang bayi. Apa neh bendalu kula ngaji luar kota mulih dugi griya jam 2 sok-sok setengah 3 teko ngomahe tak goleki. Nyandi Sahrine biyen laun. Lah saiki arek malih samben bek ngono. Ngene iki muga-muga wonge ora ndelok streaming. Teko omah tukar ya kowe. Assalamualaikum. Pol-polane wong lanang niku lek ndelok omah apik ora patek tertarik. Nyun sewu, ndelok mobil apik biasa. Neng sampeyan lek ndelok wong wedok ayu nyun ngapunten jenengan kelingan panganan buka. Wong wedok lek urung dadi bojone awake dhewe yo jan ketoke mlewenuk arek. Ya ora. Lek wis dadi bojone tenan jelei. Muga-muga sing rawuh niki kabeh wong sing pinter ngempet slamet donya akhirat. Nggih. Kula mubeng sak Indonesia lek nyang Sumarata nyun sewu ora iso marai sugih wong Sumarata. Percuma. Purun kula warai sugih. Purun nggih. Kula dongake sugih kabeh. Neng sing pinter ngempet sapa sing urung patek sugih tak ulang iki. Sapa wong sak Sumarata iki sing ora ndek berjaji ora ndek duit 100.000. Sedaya gadah nggih. Lek trepengin sugih iso ngempet sesuk nyang pasar Sumarata. Tuku pitik babon utawa dara sitok rega 100.000. Empeten 10 tahun aja kok dol.
Lho niki kula pun marahi tiang-tiang teng desa-desa. Lek tre aku jek urip yu 10 tahun kas aku tak rene. Pokok sampean iso ngempet sampean 10 tahun kas dadi wong paling sugih sak Sumarata, juragan pitik paling miliarder. Allahumma gombal ngarep bodho sembarang kalir malah entekne ora bodho ra iso ngempet to. Mugi-mugi kula dongane sing rawuh niki kabeh wong sing pinter ngempet. Daya mawon nggih. Lah wong Sumarata ibu-ibu lho, ben minggu isine kurang ngisi data tuku pulsa. Ora iso ngempet ben dina dolanan HP kok ora titing lho tokormu jane ngalah. Kula dongane sedaya mawon muga-muga selamat. Allahumma lho ten putih-putih kula mari lek pitik kesuwen iki sapa wong sak Sumarata ora duwe duit 1.500 1.500.000 insyaallah sedaya gadah sok wayahe pasaran-pasar Sumarata tuku wedhus babon utawa dara sitok rega 1.500. Halah itu 10 tahun gedene 15 tahun empeten aja kok dol dengken boyokmu we. Insyaallah sampean dadi wong sugih juragan wedhus paling sugih sak Sumarata. Allahumma pun to lek ora percaya mante kok wong sugih-sugih Sumarata kauman Kaji Darno Kaji Romi kuwi mergo iso ngempet nggih nek lek boros drodos butuhe ora arep pamer bodohe sing poso wong Islam ya ora sing tarweh wong Islam nggih mboten sing darus sing zakat wong Islam nggih mboten barokah kabeh sing ngepek Cina. Lah piye tokone entek dikuras resik rotine kok entekne klambine kok entekne gek bar bodho ngene iki yo sing tokone laris badine akeh karek ndek awake dhewe saiki pringas-pringis balik kerja tandur. Ayo muga-muga barokah. Allahumma nyun sewu khususnya ibu-ibu sedaya sing pinter ngempet Bu nggih. Jenenge aku lho ben dina isine arek kur wong ngeterne paketan COD. Gek ngono yang griyeken lek kapan wayahe teko paketane iki ngalih. Kelakuanmu ndek ya ngono kuwi lho. Nyuwun sewu daya mawon mugi-mugi sing rawuh niki kabeh mawon wong sing pinter ngempet insyaallah selamat. Allahumma sing halal kon ngempet apa nek sing haram nyuwun sewu lha kene iki lho tutuh mangsamu ngene iki mulai cilik lekas iso numpak sepeda motor ya kur sangka ngingu pitik kan pitik ki sitoke anake 6 aku kelingan ya terus rada gedhe tak dol tak tukokne wedhus ya tak empet wedhus ya rada dadi kathah tak tukoke sapi ya tak empet terus tak dol kenek tak nggih tuku motor Vespa tahun 76 atau 79 biyen nggih mulang ning Pondok Mawadah nggih mulang ning jurusan susi aku tuku iso tuku mobil mergo aku wong pinter ngempet to. Mobil pertama ke mobil istimewa namanya Hijet. Yo ngaji ki nyang rodok desa-desa dalane Ciwut tahu kelingan nelongso dinyek karo jamaah. Lek dalane ora sedeng lek nginger ki dijunjung. Bare kula ganti ceri rodok gengsi lah tre aku ki yo pinter ngempet. Ceri tak dol tukokne sawah. Delok sawah Pandewatu saiki meh separo nyang aku kabeh. Terus zamane terus tuku Panther, bar Panther metu Xenia, metu Avanza. Tak omongi, pajiruku ngene iki nang omah 6 Kang tamono. Iki mang aku nggo sing elek dhewe sumpah. Assalamualaikum. Neng kene cah Peter ngempet dul gemi ora boros ndrodos kok. Daya mawon nggih. Nggih. Hoi.
Lek kur perlu arep pamer ora ning wong gumun. Masa aku ngerti sampean tak dudaya apa ora bakal gumun. Lek niatmu kur nggih pamer, ning lek pengin bodo, pengin menang lahir batin, sedaya sing pinter imsak peter ngempet, insyaallah selamat donya akhirat. Amin. Allahumma wis sing pengin bodo kudu poso. Sing nomor loro ngamal soleh ning sasi poso. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Diingi sedaya mawon bodo-bodo nggih. Berarti rak menang, alhamdulillah. Kayak ngono ki ya bodo tarweh. Ya bodo witir. Ya bodo darus. Ya bodo ngeteri puluran ning masjid. Ya bodo megengan slametan ngoten. Alhamdulillah podo karo aku. Kula niki lek ndang tretilah sapa sing pengin bodo kudu ngamal soleh ning sasi poso. Apa iki ngamal soleh? Nyun sewu Pak Lurah. Kula niki masih sepuh kan, urung oleh pensiun. Kula niki dosen paling tuwek ning YIN Ponorogo. Mboten enten 450 dosen karyawan itu yang masuk sebelum saya. Jadi kuwabeh profesor-profesor niku mahasiswa kula. Batur kuwi entek mati yo. Keride dengi Profesor Maryam, Dr. Rodi Makmun, Dr. Waris bodo mati. Lagi aku iki lho ya iso menang kek saiki sik njek. Lan treke niki cah pinter ngempet kok. Lho saya ndak pernah makan nyun sewu kula niki mam ten gene pengaosan mergo panganane kula ngerti lek ora iso ngempet dangdut. Nggih mboten. Lah wau kali Pak Haji monggo dahar. Dak aku pengen urip dawa dul ngempet jane ya luwe ngene iki. Ngono. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kula ki mangan bukoe tak waregi. Ngombe ya tak waregi. Terus kula ki penyakite kurus sitok. Kula niki ngerokok sedina 3 contong. Lah lek ora ngerokok kula niki mumet. Gek mboten tau watuk sak lawase. Nyuwun sewu. Lah kula ki bar maghrib, bar salat maghrib, lungguh ning buritan ning kasebo lungguhan ngoten. Ndelok putuku colotan playu-playu. Karo bunyai dicepaki kopi karo ngerokok. Dampun jarang aku. Lah jenenge weteng wareg moto ngantuk ngopi gek ngerokok ini ya menak-menake to. Lah mosok ngerokok lekas entek setugel lho. Bocah masjid omahku kan klet masjid. Lah kok bocah masjid ki adan ngisak. Hayya ala sholah ki artine oi ayo do salat yo. Pisankah dijawab oi ayo do nyang masjid salat yo. Taek doranyang. Aku arep kok weteng wareg moto ngantuk penak-penake ngopi ngrokok ning buritan. Mangkat nyang masjid melok jamaah kuwi gayan enteng pabot jujur podo karo aku abot pol nyun sewu kula dereng nih poso apa wonge sing pengin bodo kudu ngamal soleh. Kula niki lek ning YIN kan dikai gelar ahli dalam ilmu bahasa Arab ora kok pamer mboten. Kula arep ngomong sesuai dengan kapasitas keilmuan kula. Ngamal soleh kuwi rong tembung ngamalun karo solihun. Ngamalun kata dasarnya tembung linggone ngamila yak malu ngamalan. Kuwi artine makarya, nyambut gawe, bekerja, beraktivitas. Beramal artinya nyambut makar berakti niku beramal nyun sewu. Ora kok kotak amal kuwi kotak infak lek ning masjid jenenge. Nyun sewu. Solihun kata dasarnya soluha. Sinonimnya persamaannya banyak. Solihun niku solihun, sohihun, khairun, thayyibun, jayyidun,
mumtazun keri dhewe kasanun. Sumpah orang ngapus ya. Artinya baik, bagus dan benar. Ngamal soleh artine bekerja makarya tandang beraktivitas nyambut gawe dengan baik dan benar. Keluar teko. Solihun artine bener, beneh. Nyun ngapunten. Kula teko weteng wareg mata ngantuk penak-penak ngopi ngrokok lunga nyang masjid melok jamaah gaya nenteng abot. Abot nggih. Abot kaya ngelih Gunung Srandil ning kasanunke Kiai Soleh. Aku ki Kiai Soleh tenan, Kiai beneh. Abot kaya ngapa rokok ya tak cecek kok, Kang. Aku wudu mangkat ning masjid ya tak imami. Nentre wong soleh lho. Lek ora soleh ya ndodot ning omah. Iki krungu adzan dek pungkur ki ya bodho mangkat ning masjid. Berarti wong beneh kabeh berarti. Alhamdulillah wis tak imami cengkak-cengkuk 4 rakaat bar salat sunat. Siriku ya arep mulih wong kesel. Lah kok Bilal iki sallu sunnatat tarawih rak'ataini jami'atar rahimakumullah. Oi salat tarawih 2 rakaat jamaah yo. Gombal. Lek ora soleh brodol mulih neng langkasanun ke Kiai Soleh ya tak imami abot mau cengkak cengkuk kulha kulhu 20 tak dongani kamilin terus asirku ya arep mulih kesel. Lah kok Bilal ya sallu sunnatal witri salasa rakaatin jami'atar rahimakumullah. Salat witir 3 rakaat jamaah yo. Wis tak imami witir sirku ya arep mulih. Balemu ki ya. Lah kok cah nom-nom ki ya mikul dampar. Darus lho iki. Iya aku. Lang kene iki Kiai Soleh Pol. Boto kaya ngapa aku ya melok darus. Lho nyun sewu. Wis bar darus mulih teko omah 10:30 turu ki jan penak pol aku. Lah kok jam 3 ya gombal tenan. Bocah masjid lho no abidor kae. Sahur sakarepmu ora sahur sakarepmu jare. Lah wong kasanun ke wong beneh. Aku ki wong bener wong soleh ya ora sakarepku dhewe. Motoe kaya dipulut. Jenenge cangkem lho kaya ngemut tretong. Saking paite, aku ki ya panggah sahur ae. Assalamualaikum. Bodho abot nggih sahur ning nggih sami ndahar sahur to. Andre wong soleh kabeh. Pun, assalamualaikum. Assalamualaikum. Kabeh pengen apik, pengen sukses, pengen bodho, pengen barokah, pengen selamat nggih. Pengen bodho nggih. Siji pinter ngempet, nomor loro dadiya wong sing beneh, wong sing soleh. Dudono aku gaya ning donya iki apa sing ora abot. Tani kudu soleh, kudu bener. Lek kur koncep nicep wayahe ngrabu ra rabu, wayahe lep rambok lep, wayahe matun rambok watun. Ora bakal menang, ora bakal panen. Bakul lek kur titik glatik. Buncine 1 juta tipangan malah 1.050.000 bubar nggih mboten pegawai sama ndak bahasa sekarang namanya soleh niku profesional nyun sewu Pak Lurah. Dadi lek trepengin kene dadi desa sing unggul desa sing maju wonge semuanya menang sedaya mawon dadi wong sing soleh wong sing sregep wong sing sae nggih. Latihane kapan yi? Sasi poso. Nyun ngapunten. Melek mulang Gusti Allah. Aku ki wong pandhe watu lho lek ora soleh tenan apa ya yahene sik ngadeg ning kene. Tak omong ning ngadeg mang. Mangane bocah-bocah ki nyun sewu. Kula kan esuk wau ya nguji skripsi tekan sore nyambi ngaji ning PWRI Madiun.
mahasiswa ini melok kuliah kula mesti hafal sing kuliah sapa Mbah Nun. Ngantek kasep 15 menit mesti tak kunci lawange lho trekene dosen soleh aku. Nanti ra iso mlebu sing ora soleh kuwi ra bener. Nah, kalau ndak masuk mata kuliah saya 4 kali mesti saya corek. Berarti dia sudah ndak jadi orang soleh. Nyun sewu. Sedaya mawon awake dhewe niki bodoh jerene menang, ning malah barbare bodoh kelangan sembarang kalir. Mergo latihane bodoh ora tenanan. Muga-muga sing rawuh niki sedaya wong sing sholih sholihah. Beneh sedaya mawon nggih. Kok pomo sumarata sithik wingi saurunge bodoh jek akeh wong lanang sing bleler, ora disiplin, ora tenanan. Lek bar bodoh niki nyun sewu bodoh dadi wong giat, wong disiplin, wong sing sae, insyaallah bodhone bodoh sing berhasil. Allahumma umpama saurunge bodoh dek iki nyun sewu ibu-ibu Sumarata niki gaene karo getaki wong lanang gremengi bojo. Gek bar bodoh iki ya bodoh dadi sholihah, insyaallah bodhone berhasil. Allahumma nyun sewu. Saya sampaikan sekarang ini terpaksa dari seluruh instansi yang ada di negara kita yang saya lihat betul-betul soleh dan profesional itu baru satu instansi yaitu TNI. Mulane jumlahe kur titik Pak, ora kok mergo ning kene tentara ora aku di mana saja ngomong. Sing tenanan, sing disiplin, sing soleh yang mampu betul-betul sungguh-sungguh itu seluruh instansi baru TNI. Mulanya jumlahnya tidak ada 1%, tapi bisa menjaga negara ini dengan aman. Nggih mboten? Liyane sik tete glate sak karepe dhewe. Nggih mboten? Kowe tumon tentara njaluk duit ngono tumon. Ndak ada, Pak. Mulane nyun sewu, ayo awake dhewe semuanya disiplin, nggih. Woi. Berposo sesasi utuh dadi wong sholih sholihah. Allahumma nyun sewu sedaya mawon. Miki sing ngawasi niki sedaya Gusti Allah. Kowe poso ora karepmu dhewe. Nggih mboten? Padha wong nyambut gawe kerja ngeten iki kaya kula teka mriki. Saya penuh kesolehan, Pak. Sampeyan ora ngerti to prepring kula. Ora ngerti prepring persiapan. Lah remangsamu kok ranggil teko ngecaci ngono to, Dul. Ngene iki ngate esuk lek nyiapne bengi maca. Kadang-kadang saya browsing di internet new information this night. Saya selalu setiap hari saya membaca kitab. Persiapan ora kok angger dhewe glate. Nggih, sedaya mawon, nggih. Oi. Ya wonge wong dadi wong sing tenanan kok mbatekur igle sak karepe dhewe dadi wong ora iso bodoh. Bodoh ya kur ngapusi awake dhewe. Ngono lho, mugi-mugi oleh bodoh sing barokah. Allahumma lek pengen bodoh, pengen menang siji kudu pinter nomor loro dadi wong sing latihane ning sasi poso. Kowe poso ora? Alah rene wong roh. Sing dadekne disiplin itu kita sendiri. Mugi-mugi sing rawuh niki sedaya estu sholih sholihah. Wong soleh ya ora kok wong sing jenggote dawa. Lah kuwi kiyaine kok jenggoten ngono. Kuwi ora ning hubungane karo agama, murni aksesoris iki. Nyun sewu. Wong sing soleh ya ora kok sing jam 09.00 esuk ngunyerne tasbih. Mboten. Orang yang soleh itu apa saja yang ditandangi, yang penting baik dan benar. Wis apa sing kok tandangi bakul, tani, pegawai, pedagang, nopo mawon. Pokoke awake dhewe tenanan, insyaallah awake dhewe menang iso bodoh. Allahumma nggih. Nyun sewu ning Sumarata iki esuk ya jeneng wong Bangkong ngono ya jeneng. Bar subuh bodo turu ya seneng. Naumus sobahi warasatul fakri. Turu esuk warisane kere ning sor ngebuh. Mulane lek pengen ra dadi kere sedaya mawon sing giat, nggih.
insyaallah barokah, bodo menang. Mugi-mugi Allahumma. Nomor telu siji ngempet, loro ngamal soleh, nomor telu bayar zakat fitrah. Assalamualaikum. Poso kae arep bodo ya bodo bayar zakat fitrah kabeh. Bodo nelung kilonan kuwi. Tak genahne kowe. Wong sumara tak delok-delok to, sugih. Yo. Asile setahun pirang-pirang puluh atusan juta. Setahun utuh nyang agama ngetokne 3 kilo lho. Rak bodho nggih jenenge nggih ngresiki awak to. Masa mulih kok masjid bar bayar zakat. Yo, aku saiki wis suci lah. Taek aku lho sing kiai gledhekane ora percaya. Lek ora percaya berasmu 3 kilo kuwi dolen yo. Nggih nen tuku sabun kok nggih nyabun bokong merah resik to. Mulane kula tak langne tenan tak genahne apa iki zakat tazkiyatun nafsi. Nyun sewu. Tazkiyatul badani. Nyun ngapunten, ning sing penting nyun sewu beras 3 kilo zakat niku ajaran kepedulian sosial. Awake dhewe iso sugih, jegek, menang tentrem niku ora kurang mergo awake dhewe, mergo disengkuyung tiyang kathah. Ngoten lho nggih. Nggih. Oi. Pengen ayem, pengen tentrem, pengen sae sumarata mriki nggih. Nyun sewu, aja ngarep-ngarep uripmu berkah tentrem menang lek urung iso mul yakni 5 golongan menungso. Sing niki perlu kula aturke sedaya. Ini sedaya jane pun dilakoni Mbah Lurah. Kula namung nguwatke. Kula ajeng tekok man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong. Khomsatan ing 5 golongan menungso fakosiro mongko rugi sapa wong khomsatan ing 5 perkara sakwenehe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pengen bati sedaya mawon nggih. Pengen bodo, pengen menang nggih. Mulyakno 5 golongan menungso. Ora usah tak waca dawuh Kanjeng Nabi. Kula ajeng tekok. Wong sepuh-sepuh niku penting napa mboten? Pak Yai, Pak Ustad, Mbah Mudin, wong tukang mulang agama penting napa mboten? Aku iki dosen ning wong ngomong penting niku wong gampang percaya. Tak buktekne. Wong sepuh penting nggih. Pak Yai, Mbah Mudin, tukang mulang agama, Pak Imam penting nggih. Gek nyun sewu, bodho iki ya bodho sejarah ngene tiyang sepuh. Ya bodho sejarah nggone Pak Yai. Ya sejarah nggone Mudin. Lek tandane kuwi kok anggap wong penting nyun sewu. Paling ora setahun pisan dawe agama kon njaluki donga, kon njaluk ning ngapura. Ya syukur gek nyun sewu. Sejarah tenggene tiang-tiang sepuh tenggene Pak Yai ngono lek cara Sumarata ya bodho nggo gawan yo. Amoleh kok Surabaya mobile mahal, klambine apik, kalunge teko ngudel. Gelange teko nglekek taek aku. Amara nyanggon aku ki lho. Lah kok belas ndak nggo apa-apa. Ya kaya kelakuanmu lho. Lah aku kan ya kiai lek ning tuguhe. Wong sak RT nggon kula ki 33 ibu-ibu muslimat bodho yen draya aku ya diajeni wong penting kok. Mara nyanggon aku ki geruduk-geruduk ya nggawa. Lah masa wong sak RT arek nggo gula 2 kilo. Astagfirullahaladzim aku. Iya ditambahi roti bener roti Mona lho sitok. Ning aku kan ya Kiai Wicaksana Pol. Tak manggani monggo Bu, monggo sedaya pinarak aku ya ngono.
Lah kok ning mburine iki anak iki cah cilik-cilik iki cah 18. Aku ya kaget madeg remangsaku aku ndak ndek dosa karo cah cilik-cilik kare. Geruduk kaya ngene aku. Ayo ngono. Jenenge ning nggonku kae ning setengah jam. Jajan 7 meja entek resik kok. Ning ora apa-apa lho aku kiai sugih aku. Dasare ya loman. Ning nggonku iki biyo jenenge anak iki kok tolane kaya anak tuyul. Eneng sing mengkruk meja ledalah dadak nyumeblok ni rodong. Ngono ki ibune ki nyuweneni karo piye aku kan kiai sabar pol ben tondo aja kok seneni wong trecah cilik aku ya ngono batin ya kaya tak ketak-ketak kaya lah ora ki wong bunyayar bodho iki lek biyo nyun sewu lek ngoyo kaya mbul mandak gula 2 kilo ngijoli rodong sitok aku. Innalillahi wa inna rajiun. Wis setengah jam jajane entek. Ketuane iki pamit nyanggonku ya penak. Itu mabrok Pak Yayang yen kula silaturahmi nyuwun pandonga sampun cekap ugi sampun kangsil mboten namung kepareng sedaya ibu-ibu pareng nyuwun pamit. Lah aku kan Kiai Wicaksana Pol. Ya nduk tak dongakne banyu mili aku. Mangkat selamat ning dalan selamat sak paran-paran selamat teko ngomah kabeh sak anak putu pinaringan selamat. Amin. Mergo ya rada isin jajane entek wong lek mulih mlaku beanter. Lah kok jabang bayi anake cah 18 arek malah nyedek nyanggon aku kene. Iya njaluk sang untung aku yar bodo bunyai tak omong ibu cepat duit sing akeh 20.000 aku tak cepaki 6 kebo omong ngono engko atake wong kene sok bodo ngarep bodo sejarah nggon aku nyangoni anake tangga-tangga cah cilik-cilik iki minimal 20 rodok gandeng besan 50 dulur ketok kunir 100. Assalamualaikum. Lek sampeyan sing sepuh-sepuh pengin tekan sepuh sehat ora loro-loronen tekan sepuh rezekine panggaku tok kuwi kon sing loman lek bodo cepak jajan sing enak-enak rada akeh. Nomor 2 cepak duit rada akeh. Insyaallah umure dawa rezekine murah. Lah menamen iki sampean nyangoni pira? 5.000. Mulane assalamualaikum. Lah mosok bocah saiki lho. Ayo jan ibu-ibu iki jan tenan. Moro nyanggon aku ki lah kok cah cilik-cilik iki anake iki bodho dikalungi tas cilik. Jan politik tenan ya. Ngono ki tak waca ki ya ning sing tulisane iki kotak amal. Wis karo Bunyai Kasanun dilungi sak amplop 20 cah 18. Lah bocah saiki arek ngglewedis. Teko ngemper kuwi lho. Lah kok amplop iki dibuka. Lah kok kaget dhek wong ning tanggoku sangune pol 5.000 ning gone Kiai Kasanun mergo Kiai Loman 20. Bocah 18 iki ndonga kur bengok bareng tak rungokne. Yo Kiyaine Sultan ngono ya. Alhamdulillah le aku ya ngono. Dongakno aku mundak sugih neh. Ngono kuwi sik urung mulih. Malah ngrombol ning luar masjid kae. Nyapa gremang-gremang. Lah kok tak rungokne. Muga-muga bodho ngarep Mbah Nun jek urip ya. Mergo sangune 20. Mulane aku tekan tuwek barang ya dongane cah cilik-cilik kuwi. Ngak sedaya mawon sing loman nggih. Sing penting nyun sewu, lek ning Sumarata jek ning wong sepuh, jek ning wong sing diceluk kiai, jek ning wong celuk ustad, jek ning wong sing diceluk mudin, mulyakno. Hormatono. Kuwi lek pengin desane tentrem, terutama wong tuane piyambak. Nggih. Nggih. Aku titip lek jenengan kewarisan ditutipi anakku yoga sing sanes kon ngopeni wong sepuh rodok sabar daya mawon nggih
kene iki ngopeni setahun utawa ya ngumbah-ngumbahne bendina ngopeni delalahi anake sing lunga adoh ki bodoke mulih nukone klambi sitok janji ning wong sejarah iki diomong ya iki ki lek nukokne anakku kon Jakarta dadi sing bendina ngopeni ora ketok blas. Lho poso awake kon sabar nggih mboten? Insyaallah pokoke kene mulyake nyun sewu kalih gene siji niku jenenge ning dalem hadis namanya termasuk wong alim, termasuk wong sepuh, termasuk Mbah Yai, termasuk Pak Ustad, termasuk Mbah Mudin. Ora ketang setahun pisan jaluk ana donga, jaluk ana ngapura. Syukur lek tere kagungan ya sampean sedakoi. Insyaallah barokah. Jane pun dilakoni ning kula kiyatke sedaya mawon nggih. Nyun sewu, nyun ngapunten ning Sumarata kene iki ya jek eneng wong mati ngono sok-sok. Enten nggih. Lek enten wong mati ngoten sing ngurusi nggih Mbah Mudin. Lah sampean kok geting karo Mudin, kualat didhisikne kowe calone. Ha mosok lek desa sing ora cetha nyun sewu niki, nyun sewu mumpung bodho kula matur. Krungu siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun nyun ngapunten lah ngaturi Mbah Mudin lek kur bengok sangka ratan karo kaosan singlet karo kathon cekak Den gayamu teko oh kualat donya ngakhirat desa ra iso tentrem lek tre ra iso diwarai Kiai Kasanun nyun sewu Mbah Mudin kautus kalih lingkungan si Suto, si Noyo, si Dadap, si Waru tinggal donya kapundhut kalian Kang Mokuwaos Gusti Allah panjenengan kasuwun kalih lingkungan kapurih ngrukti mayit sak cekapipun penak ora kaya kopiahan sarungan slononan sing mening gek nyun sewu lho Mbah Mudin niki wau dibetani ses ora kok blas ora ning rokoke ngene iki ya. Aku iki ngomongne ngaturi Mudin. Assalamualaikum. Ning muga-muga nyun sewu enten mriki sedaya mawon mulyakne tiyang sepuh nggih. Nggih. Lek jek urip mulyakno wong tuamu terutama. Ning lek empun sedo nyun sewu raketang setahun pisan para nono nyang kuburan dongakno slametono fidaono yasinono fatihahono tahlilono kuwi lek pengen uripmu barokah jane ya dilakoni insyaallah. Assalamualaikum wong lanang wong Sumarata assalamualaikum. Lek cara Sumarata kauman mriki arep poso arep bodho nggih bodho sejarah kubur ngoten tenane mening terusno kowe lek setahun pisan kok rewangi mulih kok ngendi-endi ora tau roh kubure wong tuamu lah mbok bendina kowe ziarah wali sak donya lho ora bakal oleh gawe daya mawon nggih hoi ziarah wali ragate pirang-pirang juta bodho nyang kuburane mbae pake dhewe sing cikal bakal kene blas ora tau roh. Oh, ngati-ati kowe. Entek warisamu saurunge mantu ngono. Assalamualaikum, Bu. Wong edo-edo, assalamualaikum. Cara Sumarata mriki arep poso arep bodho ya bodho slametan megengan ngoten. Tenane. Gawe ambengan leluhur ngoten. Terusno mening kowe. Lelek setahun pisan ora tau nyelameti wong tuwek. Yo. Mosok ngundang Kiai Kasanun teko pendake pake mboke. Lah kok ingone iki soto. Yo ngono elek iwak lendhok dicacah 16. Aku arep ndonga wis kurang awang-awangen. Ponakane kan Mudine kan ponak aku cah alumni Lirboyo. Dongan ana Den Rangganceng soto aku.
Mbok ya dicocokne lho sugih-sugih kok ngene nyelameti wong tuane iki ya jago syukur lek wedhus syukur lek dikauli nganggo sapi. Allahumma kula sosok ngaji ning daerah rada keras. Lah teng napa lho iki? Wong mandhak wong wis mati kok dadani dongakne dihormati. Nyun sewu. Ora ngerti to. Wong kene. Sumarata iki mbiyen asale gunung alas gledhekan. Jenenge sing bener ora Samarata, Sumarata. Summa ki mongko nuli rata dadi rata. Ngono lho tak mono ki artine. Ora percaya ta kowe. Asale kene iki. Lah kuwi lho keri sitok ning Srandil ki urung dirata dadi gunung. Ora percaya. Iki alas gledhekan gung liwang-liwung. Gek nyun ngapunten. Sak kecamatan Kauman kene iki alas sing paling wingit ki manggone ning Sumarata. Gone ilu-ilu Banaspati Gendruwo Wewean Demit Medon Tuyul iki manggone ning dalan ngalor ngidul kene gitu ngono. Mupeng kowe. Piye jane kabeh tilanyun sewu karo sing cikal bakal babat Karang Puman Desa Sumarata. Ya wong tuane awake dhewe sedaya ditirakati, dipasani dileki disedakoi disuwunke kalih Gusti Allah. Demit ilu-ilu Banaspati glundung pringis prayangan medun druwa kabeh minggat resik ka Sumarata nuli tibabat. Sakniki dadi Karang Poman pecuhilan ayem tentrem ki ora mergo idumu. Mergo idumu kuwi ora mlonyo. Kaken lemu nguntal iwak potong kowe padha ngono. Kaya nyepelekne saiki bodhoan karo wong sing sepuh-sepuh kualat. Nggo sedaya mawon nggih. Bodho ora kur sekedar ajaran agama ning sejatining warisan leluhur sangka para mbah eyang-eyang tanah Jawa ngriki sedaya. Nggih. Nggih. Nyun sewu. Mulane kula blak-balik kula matur kaya ngoten iki. Bodho iki nyun ngapunten wis padha nenglang-nengleng sewengi utuh tebir dolan rono rene nyekar nyanggone wong tuane blas. Oh dobel ndasmu kowe ana mugi-mugi pinaringan berkah wilujeng. Allahumma wong sepuh penting nggih. Daya mawon insyaallah pinaringan berkah wilujeng. Allahumma neng Sumarata lambe eneng wong tuwek nyun sewu paribasan elek tanpa rupa melarat tanpa bondo asor tanpa derajat neng lempun sepuh lek trekene pengin tentrem mulyakno niku termasuk wong sing alim. Setuju daya mawon nggih. Aja disia-sia terutama wong tuane dhewe. Ingkang nomor kalih badhe nyun pirsa lek cara wong mriki tangga kuwi penting napa mboten? Pisan kas penting mboten? Gek tanggamu ki kabeh ya wong sugih-sugih ngono kuwi. Taek. Sing ora duwe ya pirang-pirang. Nggih mboten? Lek jenenge tangga sugih apa mlarat, pangkat apa ora derajat, tuwek apa nom, nyun sewu. Niku kabeh wong penting sing nata Gusti Allah. Nggih. Gek ngene iki tak tekoni. Bodho ya bodho sejarah nyang tangga. Maleman dengi ya bodoh ater-ater nyang tangga. Wis ora usum Pak hilang sakniki wis entek lekasan bodohan. Nggih to? Ayo to yo diurip-urip neh yo. Nyun sewu. Tanggamu iki kabeh wong penting, nggih. Lho. Iki ora kur sekedar napa-napa niki penting. Mansapane wong istakhofa ngremehake sapa wong biljari lawan tangga teparo. Khosira mongko rugi sapa wong almanafiah ing mekoleh pira-pira kemanfaatan. Wong urip lek pengin tentrem, pengin reja, sugih njara langit, kondango sing kaya ngapa wajib hormat sae kalih tangga. Nggih. Lah tandane hormat ngempene tangga ki ora ketang setahun pisan kuwi sapa sing paling penak bodho mergo kabeh siap. Nggih to? Lek bodho wis ora mara. Ngono ku ya eneng lho sejarah sing dipilih sing sugih-sugih no ya eneng.
Ya mbuh karepmu kono. Ngono kuwi. Ah, muga-muga sedaya wong sing hormat kalih tangga teparo nggih. Lah teng napa iki kok ngoten wong e mulai bayek lahir cletet niku lho. Bayek lahir cletet ngantek tekan tuwek matek ngrepoti tangga. Ngono, among ngono. Nalika lahir sing grubung ayo muni tangga nek mulih. Nalika lahir sing grubung dadi cah cilik ngrusui wayah sunatan sing repot wayah dadi manten sing remek mati jam 2 bengi sing mendem lek ndi roti jamuren ngehno iya enten sing gregene malam bodoh itu wis ora tebir ning masjid ning omah nata meja nata taplak dadak ngomongi anake wedok nduk sesuk ki jek bodo sedina rotine sing apik-apik aja kok tokne sik lah anake iki lho kok ya utun sikan ki lugu SMA kelas 2 lah teng napa lho Bu hus sesuk ki jek bodo sedina sing sejarah ki tangga-tangga cedhek lho ora penting Halah wong Sumarata arek kok pameri roti apik ora nggu. Ngantek bodo 16 dina lho sing mlecinge wong, roti iki sik utuh plasteran. Bareng bodo 20 dina dibuka lah dalah. Wis bodo pengalaman kabeh ya wis. Masa rotine ora enak dipangan rada tengi nyepelekne tangga randuwe. Mbok de sampean roti rada tengi arep ya cekeken dhewe ning mboten enten namung kula damel paribasan sedaya mawon hormat kalih tangga nggih ora bakal entuk ambune swarga wong sing gaene gawe ala lan cidra marang tangga pramila enten kesempatan dinten bodho niki nyun ngapunten insyaallah sedaya hormat kalih tangga Allahumma mang tak warai sugih sing urung sugih muga-muga mundhak sugih amin Allahumma gek nyun sewu bar pengajian iki lek kurmu metu ukur-ukur insyaallah mari Allahumma sampean lara jantung ukur-ukur bar pengajian iki pokok lakoni tenan insyaallah sampean waras tekan tuwek insyaallah sampean sehat neng syarate baiat sumpah kalih kula bismillahirrahmanirrahim ayo sing tenanan bismillahirrahmanirrahim sedaya tiyang niku sae ayo pindah malih sedaya tiyang niku sae pisan kas sedaya kuwi aja kur ning cangkem lebokno ati gek menga-mengo saiki masalah alhamdulillah lah kabeh wong kiwa tengene awake dhewe iki wong apik-apik nggih mboten nggih lah ning wong gampang mumet gampang lara kuwi janjine wong liya pegel lah nyang pengajiane mandhak roh kancane nganggo ali-ali layak to mangkat sik bae ya ora arep baleng ngono rek gering tenan nggih mboten engko teko dalem kabeh sedaya tiyang niku sae karo minga-mingu ngene tangga bae tangga kuwi wong sak Sumarata kabeh wong apik alhamdulillah lek ngoten iki bodho tenan lha kuwi lek nglatih aku sak poso utuh lho yo tamang ngono lha piye lho mejening desa beh kene ngimami tenanane bocah cilik-cilik elek ning cah 30 kene mburi rame cekikian ta ngono. Lah lek aku ora nganggep bocah cilik bareng cah mening, lah isine kaya jantung pegel tok. Halo, asalamualaikum. Bengok-bengok, ngandani-ngandanono ning aja pegel karo wong liya. Insyaallah, bodoh. Ayo le, aja rame aku ya ngono. Ya putuku barang soalnya.
Piye mbae ngimami arek ning podium dolanan mik ngene. Ha ngene lek ati ora ditata tenan kaya iso semaput. Nggih mboten? Jamaah sedaya tiyang sak Sumarata niki sedaya tiyang sae. Nggo kita mulyakaken sedaya nggih. Insyaallah barokah. Allahumma ya raketang setahun pisan to yu tanggamu iki ana apa-apa. Ora ken kudu ngenteni sugih, syukur sing sugih-sugih padha ngekeki. Wong ki lha mbok sugih kaya ngapa? Kuwi lek dikeki wong liya demen. Tak baleni neh. Lek sampean pengin apik karo tiyang wong ki lek sugih sing kaya ngapa? Lek diparingi tiyang sanes niku remen. Lek ora percaya buktekno, aku kan wong sugih. Engko ngeono apa-apa, aku tak marem. Nyun sewu. Lho, sae kalih tiyang lantarane ngoten-ngoten niku kaya sasi bodo. Ngoten lho nggih. Muga-muga tambah tentrem. Allahumma. Pemimpin penting napa mboten? Man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong biru asai kelawan pira-pira pimpinan khosira mongko rugi sapa wong adunya ing mekule donya. Mang tak tekoni ratan alus ngono kuwi penting apa ora? Omah apik penting apa ora? Nyun sewu lek tre sampean menting pengin oleh donya sinten mawon sing mimpin dawuh Gusti dawuh Kanjeng Nabi jenengan ajeni. Ngono sinten sing mimpin? Gek pemimpin ki lek ning kene iki cilik dhewe jenenge RT. Ning Sumarata nggih enten pejabat jenenge RT ngoten. Enten nggih. Nyun sewu. RT ning Sumarata niki bengkoke manggone ten pundi? Gayane pirang-pirang nampa SK, nggih to? Gek nyun sewu, undang-undang terakhir niki ngatur bengkok RT Pak Lurah. Tepuk tangan untuk Pak RT. Ngomongi RT ki undang-undang terakhir ngomongne bengkoke ratan ngalor ngidul lho bengkok RT. Mubeng sak desa iki bengkok RT kuwi. Gek rakyat ki matamu ngetno. Bengkok RT ki tandurane umbul-umbul karo gendera lho. Lek tangga mantu ya ora kena nggih becek, anak wayahe mangkat sekolah ya ora kena nggih ngragati. Gayan pirang-pirang tanggung jawab sepelekno. Pangan lara melarat kowe. Estu wonge ya saiki ngadu ilmu Jawa karo Kyai Kasanun. Lek enten lingkungan jenengan enten wonge sing butuhe salah bener apik elek jero wengkel ge angel ditata ngoten nggih enten. Man titeni wong ki ngono kuwi lek golek ekonomi biasane angel. Ngono ngati-ngati sedaya nggih. Lah mosok didhawuhi Pak RT lho, pesing perintah RT, Bu, jeng malam Rebu Pon. Sesuk iki ndak Rebu Pon. Diaturi tindak Masjid Al Huda mergi ajeng enten pengajian halal bihalal. Pesing ngomongi Pak RT ngetne ora. Malah dolanan HP karo anake cekikas-cekikis. Neng RT niki wong kene kan sabar pol. Lho bengkoke sakmono dawane ora sabar piye. Ngono kuwi won. RT ki ya pamit pun nggih Bu nyun pamit. Lek jawab iya, iki kok tak nggih contoh. Jenenge RT ki mulih ki nelongso karo tunuk karo mblenyoke bengkoke ngono. Terus menggok neng pertelon. Lah wong ibu putri sing diomongi nyepelek niki mos RT-ne ora ketok kok ngadeg cengkelak. Nyandi RT ngono men. Mandak raine RT perintah. Kok enten wong putri sing kaya ngoten disumpahi Kanjeng Nabi tekan tuwek ora kuat tuku ali-ali. Khosirat dunya. Sedaya mawon sing gampang diatur nggih. Gek bodo iki ya bodo sejarah nggone Pak RT. Ya sejarah nggone kami tuwa. Ya sejarah nggone lurah. Lah iki wong damput kabeh wae. Nyun sewu, ning nyun sewu ora ketang perwakilan sedaya mawon. Ora ketang setahun pisan ngakoni lek kuwi wong penting.
awake dhewe mesti mara. Ngoten lho nggih. Ya ora ketang kongkonan cah nom napa ngoten. Insyaallah tambah barokah. Ibu-ibu pomo kagungan kalung gedhi pengen napa mboten? Gelange grembyeng teko lekek. Tamong ngono ali-ali 10 iso rentep. Kowe tamong ngono. Kaya bojoku lho. Lah tak critani kowe. Bunyai kasanune kalunge sak jagak terop lho tamong. Ramono. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah kok iso ngoten iki? Tak dudoi pemimpin sejatine pemimpin neng keluarga niku bojo sampeyan ya wong lanang ya pake bocah-bocah. Mula aja kaget lek nganti enten wong wedok nyepelekne apa neh maneni bojo nyambut gawe rina wengi. Ora tau leren kringkel walik sirah kok nggih sikil-sikil kok nggih ndas paribasan. Neng lek wong wedok nyepelekne apa neh ngepekne karo wong lanang rejeki panggah kesit. Diomongi kok tenger-tenger piye. Ngene iki ya eneng sing rada tuwek. Oh alah nun aku cethuk kowe lagi saiki ya. Assalamualaikum. Lho piwucale agama iki lho ben setahun pisan diwarai. Wong putri kudu bekti ngabekti kalih nggene wong kakung. Gek nyuwun sewu. Iki dekno kae bodho ya bodho salaman njaluk ngapura kalih bapake ngoten. Modho persis karo bojoku. Bojo ngarep dhewe, mburine anak lanang iki 4 kula. Mantu itu papat, mburi dhewe putu. Jenenge Bunyai Kasron iki mak pelek ning dengkulku kene. Pun pangapunten. Iya trek kalungmu bar tak gedhekne aku ya. Oh alah Bu, mbok ya aja kur setahun pisan. Ya senajan ora sungkem ben dinten manah sedaya ben dinten lek iso hormat karo Keng Kakung. Insyaallah rezekine kuthuk murah barokah. Allahumma daya mawon nggih. Ngeten iki kathah to bapak-bapak sing ora nyang pengajian sing nyang ibune ngono iki nyun sewu. Kuwi mang ra bodho oleh pelang to. Pomo ra kok pangan kun nggih nggugah bojomu sing alon-alon. Ngono lho, Pak ki lho berkate kok pengajian samit ngono. Alon-alon ngono. Beb yang pakmu sing penak. Peh merasa suci bar kok pengajian. Wong lanang sedina nyambut gawe kesel ora nyang pengajian leren turu. Teko omah mandak nggo berkah saiki nggugah sing lanang ki. Tangi batang lek ngono e. Oh, ora bakal berkah kowe uripmu. Mugi-mugi sing rawuh niki sedaya solih-solihah. Nggih. Nggih. Sinten mawon sing mimpin wajib ditaati. Nun sewu, kuwi lek pengin desane tentrem, pengin bodho, pengin barokah. Pun teko 4, 5 arek wong lanang tok, wong wedok oleh mulih rahasia soalnya. Assalamualaikum, boloku wong lanang. Wong lanang, assalamualaikum. Lek sampeyan pengen dadi wong lanang sing penak uripmu, gampang lemu golek duit tekan tuwek sehat. Nyun sewu. Wong lanang iki lek kepenginane kurenten loro, siji gampang lek golek duit, nomor loro pengen uripe kepenak. Lek tre sampean pengen tekan sepuh ngoten jegek, kuncine kursi tok. Aja nyepelekne karo nglarani bojo. Nggih, wong wedok emang ijik to udan. Eleh isto, lah mbok kowe pangkatmu sundul langit to wong lanang boloku. Kowe warukan Ponorogo Sumarata brengos sak kelut sisih. Jenggotmu kenek kok nggih nyencang sapi kurban. Donyamu separone desa Sumarata, kondangmu jagat etan jagat kulon. Eleh. Wong lanang lek wis ora diobeni bojo kepleh. Bodho tingen-ngen ngono kuwi. Ya omong ya. Kaya manuk drekuku brondol lho.
ngono kuwi bodhoan. Mulakno sedaya mawon bodho iki peh dadi wong lanang iso nyukupi ya aja mentang-mentang. Aku ya jawab ya. Iya ya Bu, wong aku ki ya lek njaluk ngapura, wong aku ya sering ngetahi awakmu ora krana apa-apa, krana tresnane ingsun marang sliramu aku ya ngono kuwi lah aku. Mugi-mugi sedaya sing rawuh slamet donya akhirat. Nggo keluargane digatekne disayangi sedaya mawon nggih. Bapake dimulyakne ya Bu. Kula dongakne rezekine kuthuk murah barokah. Bapak-bapak ibune dinyun sewu, bojone padha diopeni digatekne sing sae. Tandane gatekne bojo ki ora ketang setahun pisan ya tukokno klambi to men. Masa setahun pisan ya belas ngono kuwi. Masa kowe ora dibekteni gelo. Lah arek bekti ki piye wong lanang ora gatekne blas kok ganceng men. Mugi-mugi bapak-bapak sedaya niki wong sing gatos kalih garwane. Kula dongakne gampang lek golek duit tekan sepuhune uripe penak sehat. Allahumma amin. Nggo sedaya mawon sing mimpin sing nata mulai kok kabupaten, kecamatan, desa nganti tekan RT sedaya kita taati nggih. Nggih. Ngati-ngati lho kowe. Kowe kok meteng ngrasani tenanan kuwi ngrasani lurah aku ora kenal lurah sing ndi ora kenal. Ngrasani lurah ngono. Kowe iso-iso anak putumu metu guwing. Hati-hati lho, Pak. Iya, Pak. Ngati-ngati niku. Mergo niku danyangan. Tak omongi sisan kowe mumpung bodoh. Aku lek ora dulur ya ganceng ngene ngomong. Nggih, sedaya mawon nggih. Nggih. Gek tanggamu iki kabeh wong penting, ora eneng wong ora penting. Nuwun sewu, dimulyakne nggih. Lah ora krungu to, aku bar mantu to. 7 dina 7 bengi. Nyapa wong sugih sak sirkur. Mandak upama ora ya oleh. Aku nanggap gurit, nanggap lusi Brahman, nanggap gareng, nanggap sembarang. Beh, jenenge undang aku kuwi pirang-pirang ewu. Neng wong kene ya wong becek blas. Nyun sewu. Aku ki sing tak aturi dhisik dhewe ki ora kok tanggaku lurah sing sugih. Mboten. Rong sasi saurunge iki sing tak aturi dhisik dhewe cara desa wong tukang pecel kayu. Lah Mas Mbah Lurah rawuh, camate rawuh. Lah lek kayune ora garing arep nguntal beluk ora. Nggih mboten. Lah sing tukang pecel kayu ki nggon aku ya wong sing rada mendho wong ngokol gek ra duwe ngono kuwi. Penting ternyata. Pomo reneng kuwi ya ora sida mantu tenan aku ya. Nggih mboten. Nyang undangan nyun sewu ning Sumarata kene iki lek jene wong wedok ayu, bojone wong sugih, sandangane mening-mening. Ngono lek tanggane mantu kan rewang adang. Mboten. Lah kon rewang apa? Perima tamu pejengan nang ngarep kae. Padha karo Bunyai Kasanun. Dasare Bunyai Kasanun wong ya ayu, gek ya rada le. Ora eneng wong mantu sak desa nggon aku kok Bunyai kula ajeng mantu nyuwun tulung jenengan kula aturi rewang isah-isah. Ora tau dul. Penerima tamu ki ning ngarep dhewe nomor 1. Teko ki ning mantenan wis keri dhewe karo aku. Wuh ning mantenan kono wis ditata kabeh wong ora duwe-duwe kaya baramu lho. Kursi, snack, mangkoke ditata wong ora duwe kene sing sugih, sing mulya calon perimatan teko ki keri dhewe. Aku ya sehat wong jejeg mlaku. Bunyai Kasanun ki lho nyuwun sewu. Mlaku tak ono sampe miring. Lah gelang 40 tinggi kabeh. Teko nyun sewu lho kula ngenyek sampean lho ngondrane. Teko mantene dadak muni-muni mantu kene iki lek ora tak pikir ora tak toto ora dadi lho. Wah aku ya isin ngono. Tak getak lirih. Hus. Mas yo kleru wong kula ki wong lanang sabar pol. Nyun sewu lho Pak lek nyeneni bojo aja ning ngarepe wong akeh.
Hus aku lirih-lirih ae. Tak genahne mantu kene iki lek reneng wong rewang ning mburi pirang-pirang dinae kabeh ora mangan. Nggih mboten? Nggih mboten? Gek sing tukang rewang ning mburi iki ndek wong ora duwe-duwe kaya barakmu iki to, Bu. Ternyata tangga ora duwe iki penting, nggih. Aja nyepelekne nggo hormat kalih tangga nggih. Kula nyuwun tulung sing sugih-sugih, ibu-ibu kuwi ra ketang setahun pisan tukokno krudung. Alah kuwi kok kongkon nyape meneng ae mboten wis muarem. Lah mendak saiki COD-nan 15.000 oleh. Ngono kuwi. Aku iki komplit Pak. Polisi, kula niki 2 RT ngono wis kabeh tukokne sarung. Ngono kuwi. Aku wong loman to. Ngono kuwi kuwabe Yai muga-muga jenengan sehat. Ngono dawa ngak dongane wis jan jane ya kur swidakan 5. Yo aku ngono. Muga-muga sing rawuh niki wong sing hormat kalih tangga nggih. Engko teko omah ming masalah tanggaku wong apik sing sugih ya apik sing kurang sugih kabeh tiyang sae. Alhamdulillah. Nyun sewu sing terakhir tiyang keluarga wong sing penting wong sepuh lek isih sugeng sik urip ayo diajeni dimulyake mumpung jek urip. Nggo sedaya mawon ngopeni tiyang sepuh pancen ya rada abot mugi-mugi barokahi panggesangan kita sedaya. Kridaning menungso polaing menungso paribasan kopat kapit kaya buntute ula tapak angin miber kaya manuk beranjangan tan kuwawa bedah takdir pestining Gusti Allah Subhanahu wa taala. Takdiring Gusti Allah namung dipun robah kalian donga. Donga ingkang paling makbul donga lewat salat. Nggo masjid niki kita jadikan betul nyun sewu panggonan nggih donga rinten dalu daya mawon nggih. Lah mbok sampean bajingan tengik paribasan ngat bayi tekan tuwek janji sik gelem melok jamaah ten mriki. Dosa sampean di ngapura karo Gusti Allah. Lah mbok kerubuh-rubuh gedang kok. Ora usah tak waca hadise ning YouTube kula pun kathah. Lagi Allahu Akbar. Gusti Allah wis bengoki malaikat. Kalau dosane kasanun sing gadel mulai delamaan tekan bun-bunan kae, angkaten yang langit. Latihane sesasi poso utuh. Nggo masjid niki estu kita dadekne satu nggih ngrobah takdiring Gusti Allah sing boten sae. Nek pancen boten kenek dirubah, mugi-mugi kita pinaringan tabah. Allahumma awake dhewe pun ngayo sepuh sedaya nggih. Wito, lah mbok paribasan dosamu sepira janji gelem melok jamaah rene. Lagi Allahu Akbar. Dosa entek resik. Dadi bar jamaah kae wonge mulih ngene iki ora nggo dosa. Ning lepiye teko ratan ngono kuwi aku. Fatimah lewat. Tak delok ngono ya dosa ora? Dosa ora? Ya engko jamaah neh. Ngono ae ora sarena. Mugi-mugi barokah. Mugi-mugi menang. Mugi-mugi selamat. Mugi-mugi manahe tentrem, awake sehat, umure dawa, rezekine kuthuk murah barokah, pinaringan selamat donya akhirat. Ridhoan lillah wa li syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyun ngapunten saderenge kula ndonga kula pun radi tuweh. Saking semangate niku ngomong niku kathah klentune. Ora enten tujuan apa-apa kurben jo ngantuk. Kula nyun ngapunten nggih. Weling kula kabeh sing pinter ngempet lek ora butuh tenan ora usah pendet. Nomor kalih ayo berusaha awake dhewe dadi wong sing soleh sing apik. Napa mawon sing ditandangi sing tenanan. Nggih. Ingkang nomor 3 nyuwun sewu kabeh wong niku tiyang sae. Enenge sok-sok ora apik mergo kahanan utawa lali. Sing paling sae paring pangapunten lan nyuwun pangapunten sedaya mawon nggih. Insyaallah dosa kita sampun entek resik wonten ing wulan Ramadan kala wingi.
Mugi-mugi pinaringan slamet donya slamet ngakhiratipun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidaina warhamhum kama rabbawna shaghirin wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, ij'alna minal a'idina ilal fitrah waj'alna minal faizina fid daraini darid dunya wal akhirah. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzaqana ilal khairi qarribna wa anis syarri ba'idna sallimna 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 ya Allah min afati bala'i fitnati dunya wa adzabil akhirah. Allahumma khtim lana bil iman wa bil islam wa bis sa'adah wa bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau kami ucapkan terima kasih. Hadirin yang berbahagia, semoga apa yang disampaikan oleh beliau Bapak Dr. Andes Kiai Haji Hasanun MA membawa keberkahan untuk kita semua dan juga kemaslahatan untuk seluruh masyarakat Sumaroto. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu undangan dan jemaah yang dirahmati Allah, acara demi acara telah kita lalui bersama. Marilah acara pada malam hari ini kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.